Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak utawa Ibu Guru SMA Negeri Setunggal Karanganyar saha siswa-siswa ingkang kula tresnani. Puji syukur semoga kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmatipun kita sedaya tansah pinaringan kawilujengan saengga kita saged makempal wonten papan menika. Saperlu rawuh wonten ing acara wengi punika. Dumateng para rawuh, taun 2019 sampun kita lampahi kanthi tumindak ingkang sae lan ala. Tumindak sae lan ala kala wau kedah didadosaken pasnaon kangge taun-taun salajengipun. Tumindak ingkang sae kedah kita tansah dadosaken tuladha. Dene tumindak ala kedah kita singkiraken. Ampun ngantos kita ambali malih ing taun salajengipun. Para rawuh sekalian, kita kedah ngaturaken syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi sampun paring misuwur dumateng kita sedaya ing taun 2020 menika. Mugi-mugi sedaya kekarepan kita saged kawujudaken wonten 2020 menika. Tumrap para kanca ingkang dereng saged sinau kanthi temenan. Mugi-mugi wonten taun 2020 saged temenan lan sregep anggone sinau. Para rawuh ingkang minulya, namung menika ingkang saged kula aturaken. Kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.